Nuwun, Mbah. Ya. Kok lenggan piyambak nenggo sinten, Mbah? Nah, nunggu anak putu nek mule. Oh, nenggo sinten? Nah, anak putu nek Oh, itu rada seru. Aku ki kadang-kadang sida lungon. Ayo kudu rada. Oh, napa mboten mulai? Oh, lha mula-mule. Oh, nggih mergo corona niki to. Nah, Nah, ya mboten napa-napa. Moko biasane mulai nggih, Bang nggih. biasane mule rame. Oh. Moko putune akeh to? Keh, Putune pinten? 10. 10. Bujute? Bute 6. Waduh, wis akeh buangan niku. Sugih. Wis matur nuwun wis. Oh nek ngangut kula tak srengenge sak nembang mawon nggih, Bang nggih. Heeh. Padha bakale ngangut ora bisa kumpul anak putu gawe sedih lan uga trenyuh ing ati rina wengi pandung aku binerkahaning yang manon. Nah, ngoten. Nah, sing penting kan Dok, kabeh lak do slamet, Heeh. diparingi rezeki. Moko biasane nek ngumpul wonten niku mangan-mangan nggih, Mbah. Mangan-mangan. Duh, dari napa mawon? Ya rena-rena. Napa mawon? Ya iwak sambal goreng. Napa? Iwak Oh, iwak. sambal goreng. Oh, terus sate. Sate. Wah, moko biyen nonton tembang Bambu zaman biyen. Kasih kalingan mboten? Kalingan. Oh, bareng-bareng kok. Heeh. Segane iwak duduh. Ayo, Mbah, monggo. Sambal goreng tur petene wutuh. Wah, terus Gudeg manggar cinarupan iwak pitik. empal becek sate wedhus, brongkose tur iwak cor. Enak ora, Ci? Tonjo. Oh. Oh, seneng kowe? Enak. Oh, sate kok boleh? Enak. Oh, tong saya. Ya muga-muga mangke do bali kabeh. Ya. Nah, terus sing penting lah. Kadung selamat. Niki mergane corona niki nek Ya, ajeng ya, bali, ya, heeh. teng dalan dicegat, Ya. mboten entuk. Mulane nggih, sing rika benten rika, sing teng omah ben teng omah. Ora mulih wonge mulih duwite. Ah, iku sing penting. Nah, kula teruske nggih. Ya. Muga anak putuku paringono berkalan pangestu tinebihna ing virus corona iki muga rejeki lumintu makarya saenggon-enggon. Nah, lha nyambut gawe teng pundi mawon to, Mbah? Nang kutha kene, nang Semarang, nang Bandung, Wonosobo. Waduh kabeh nggih, Mbah. Nggih sing penting kabeh. Lha nyambut gawe ning ndi-ndi, Ah, sing penting kabeh rezekine ana, ora ngoten. Nah, saniki sing penting donga, Mbah nggih. ya. Ya iki panyuwunku. Ngoten to? Ah, Kula warga tansah guyub rukun sing kirana cecungkrahan kudu tepih. Ngoten to? ah. Angibadah iku kudu Gusti kang paring pengayom. Muga-muga nggih mangke kabeh iso bali nggih, Mas. Ya. Nek ora iso saiki ya bodho sesuk ngoten to. Ya. Bodho sesuke mboten lho, mboten nganggo masker. Ah, Ora nganggo masker kok seneni wong. ya. Nek kula nggih. Ah, Iki dienggo nek tindak-tindak diagem. Ya. Ngoten ngopo. Oh, niki dienggo maskere. heeh. Masker. Wis gak isor. Nah ngono. Wis. Ini ngoten nggih. Heeh. Nek tindakan nganggo masker kok seneni wong. Heeh. Wis. Heeh. Pun.
Ngoten nggih, Mbah. Nyuwun Ah, pamit nggih. ya. Muga-muga kabeh makin nggih kula diparingi Ya, ya. sehat. Ya. Nggih, kula nyuwun Ya, pamit. ya, ya, Nggih. ya, ya, ya. Ah, Pamit ya. ya. Ya, wis. Bareng.